Asma kula Katarina Sica Suciani. Kula saking kelas 11 IPS tunggal. Ing mriki kula badhe maosaken geguritan saking Google. Judule Ibuku dening Humairah Dwi Lestari. Ibu, sajrone esemu ana kesal. Rino wengi kerja tanpa rasa lesu, tansah kuat tanpa sambat, mung kanggo awakku. Ibu tetep sabar ngadepi ndableke awakku, tetep nyepurani salah polahku, ngobati nalika aku lara, nyemangati nalika aku tanpa daya. Ibu sepurane ingkang kathah, aku mung bisa ndonga mugi Gusti tansah ngelindungi, maringi kawerasan lan rejeki.